sampean kabeh ya sapa iki. Sing kala ini nggih saking anu Mas Tukiman nggih anu mawon tindak ngene Pak Diro. Lah nggih bener Tukiman. Nggih, Carane niku. pun pirsa nggih. Nggih niki Kalau wawon. biasa kata sing sepuh niku, tapi kan kadang-kadang mboten mudeng. Nggih mboten gatekne lah Dengan mau yang niku. lain tidak pernah Lah kira-kira teko gestok kok kabur kok. Nggih. Nek kula merga pelaku sejarah mboten iso wali. Nggih. Nggih dadosipun niki wau ingkang saged dipun napa serat menika lurah pertama nika Pak sinten Pak? Nek sak derenge Pak Tukimen niku sak emut kula ne anu Pak King Manis Arjo mriku. Pak. Bukan penduduk asli Nguter. Nggih. Tapi asli nguten. Seneh penduduk, Seneh. mesti mau menjabat ngoten. Tapi zaman anu Pak Hadi Suwito jane ning pertama nih Pak Lurah Sepuh Nguter. Pak Hadi Suwito. niku sebelum Pak Sebelum- Luki niku. Nggih. Sebelum Pak Lurah Pak Hadi Suwito niku Pak Hadi Bapake, Suwito Pak. anake nggih. Nggih. Disuwata Bapak Pak Hadi Suwito ini tunggale endang Brawok niku. Suwito. Pak Hadi. endang Brawok. Bu Hadi. Nggih. Adi Suwito niku anu nggone si Endang Mbak Tutik niku. Lah nggih endang Mbak ini, Brawok. Mbak ini nika Mbak sama ini gitu. Hadi. Ora no, Adi Suwito ki nggone Budi Lestari. Ngene bawur kok. Bu Budi Bawur. Nggih, Bu Budi Lestari. Bawur Bawur. niku. Kula beli Budi Bu Lestari. Tutik. Ya ngerti Itu kurang. dia. Nggih. Bu Adi Suwito kan sik ngeran dhisik kan sik anu Rias. Nggih. Pak Hadi Suwito niku Pak Mbah Joko niki lho gunungan Joko iki. Radi. Nah, mbae niku. Nggih. Malah kula kaget. Lah Pakmu iki pendek nek kowe semono dhuwure berarti kowe turun mbahmu ah. Kula Oh, ngoten. nggih. Pak Joko asli Purwadi. bisipune cendak endi. Lah ya Bu Tutik, Budi Lestari. Nah Makmur. niku Pak Hadi Suwito Lurah Nguter pertama. Pertama. Sak ngerti kula. Nggih, yang muter pertama. Ning jenenge sinten ngoten. Mungkin kula tanglet anu. Pak Joko sak ora ngerti. Anu. Jawa Timur. Mbak Tutik mawon, mesti lak ngertos. Nek Iku sak berarti Mbak Bae Mbak Tutik. Tutik. Nggih, Mbak Tutik. Nggih. Lurah muter pertama. Sak timur Saderengipun, kula. nggih, Nah, dhuwure niku pun penjajahan sak ugi. Saderengipun Pak anu nggih. Niku mawon pun merdeka napa dereng nggih? Niku. Ning pun merdeka kita. Tahun niku tahun 45-an. Nggih. Oh. Berarti urung anu, Bun. Itu Pak Lurah Tukimen kan wis Wis merdeka. Ampun, nggih. Pak. Katanya Pak Tukimen niku mawon. 54. Sebelum Pak Tukimen Ning niku sebagai masukan lebih baik. Lebih baik Nggih. ya mungkin kula anu. Niki ala penjajahan mungkin Nggih. niku. Nek asli Pak Tukimen pun kula pun mudeng pilihan kok nggih niku. Nggih. Tahun pinten? Itu 50. pilihan. 54. Bener nggih. 54 kali 60 anu sampai 64 10 tahun Oh, ngendikane nggih, Pak bener. Tukiman. Soale Ini sowan 55 niku Dharma Mamun pun perlu napa mun pidato Pak Lurah itu. Pak situ. Nggih, bener nggih. Ngene. kemutan. Kemu ta. Berarti kantor desanya Oh, pertama Pak niku Situng niku dia pinter kok pidato. Lah bareng napa kula diperlu kalau kan nyambut. Lah kok ya wis pelo, wis ora kaya biyen. ya pun sepuh. Wah, maune wambuh ya. Nggih. Lurah itu. Iku berarti kantore niku teng daleme lurah niku. Nggih. Pada saat Lah itu. mula di kentongan gede nika. Nggih. Lah Niku niku lah. nggih kula lebet anu, Pak. Nggih. Mrika mungkin. Kentongan napa? Nate care Rid Badir nate kali. Nggih. Banjir nate Bali tekan Tanjung, Bali. Lempeng terus kiraan sare kok ketemu lempeng terus duduk krungu terus dijaluk. Nggih, diparani. Nggih. Nggih. Terus Kentongan nika kode yen nika diduduk padha mudeng wong mriki. Nika kentongane Pak Lurah. Oh, nggih. Kowe mriki krungu Yang banget. pundi-pundi mireng Nggih, ketika. gede banget ta. Nggih. Wong kalih meter enten kalau. Ah tuh gimana kula lari mboten oleh. Nggih. Kula jane kepengin. Nggih. Ngendika Pak kalau wingi badhe dipundhut tiyang mboten oleh aku Nggih. wingi. Kayu napa, Ini Pak? ketinggalan. Besi asline. Kula cek to. Trembesi. Kula cek nyedak tenan. Jane besi lho kok. Ning ketinggalan kados anu tapi Pak, kula wingi niku. Kados napa niku jenenge? Wit kambil niku lho. Kok enten Gunggung. serat-serate ngoten.
Senes Bu niki trembesi kok ngoten niku. Saking Saking apik. tuwa. Berarti kan cocok Nggih, anu tuwa, Pak. ceritanipun Lah nggih tembesi. Pak Tegeman kali Nggih. panjenengan. Nek wingi kula anu ningali niku anu napa? Enten serat-serate ngeten. Nggih, utawa Atus nek puri ngoten. drugu benten suarane. Nggih. Kok Kula suare dicek. nama kula ngeten-ngeten kene niku anu. Oh, Sae. Nika tembesi ning mergo tuwa banget kira-kira. Iya, mungkin ya seanune sing tengah iki lho Pak. Kan ireng salah ya. Ya tengah iki. Bareng kula tingali lebeten niku nggih senesan. Sanes tembesi.